Iki suarane rada gerok rek gaya. Ya. Aja mbok guyu lho Res ya. Hemanipun Yayi Wosakrami Utahe ben regeng Pamadura ingsun ingkang garwa wong ayu ngrarucit wae Bu, ndang kerobongan Bu arang-arang lho, kerobongan iringane kok bawa kuwi arang-arang. Iki ora protokol gensluk tak rek. Parandene maksa sukar jebul nimas uga nanggal api ayo to sambung rasa nanging wanci dalu tanana ingkang rubeda nyuntak tresna nadyan mung srana piranti iki kok malah mateni pasaran kung gambarmu dahar lho Mas Nun nggih nek dahar ya dahar sik kene tak lerenane sik kangge umpak mboten napa langsung gambarmu uga ngeklo ya dek tanjake suaramu pokoknya nibane sak niban-nibane sing penting cocok karo iramane ngoten mawon nggih ya sing gedhe pangapura kang mas pepujanku jejak atiku sambungku mengwanci dalu ngrupit dosarimu kawan karwamu kang mas kang merah titis sakit muri lestarine api piratini tan ana ingkang nyurawit yomo akibate aku mok bayake remo ing atiku iki yen banjur ngelingi bocah telu iki apa modenan sito dadi jatuh ludak kanthi pratiko kemati yo kancane bengok kok kowe muda tudut ya bos lah ya melu bengok to lele Itu ya mung kuyo ya Jar. ya dek Minda poyo yen to situ urip lan
terlahir putri Sulistyo terus dikonyono dika sampun srata. Nggih, sembah nuwun. Mbah Jan suarane elok.